Saiki karo nilai pamundutan mbok menawa isih ana sing ngirim saka HP Gong. Heeh, tak tilekane. Kadang ya HP ku anyar dadi lek ku mencet ya rada angel iki. Heeh. Wah, iki wis ana kang ning ati disragenke sing nyekar Mbak Ika. Tali asih tak transfer rekening Mas Gunawan 500 le. Oh nggih. Saking Pak Deputra Dikari Gino Baladewa. Nggih. Terus lho iki sapa iki mbek aku iki? Oh wis ding. Terus sing karo nyidam sarine mau, heeh. Ayo sing di apa jenenge? Wis sandang menggok pelok iki. Ya sandang-sandang menggok pelok e, heeh. Di anu sesuk gawe gender minir. Dadi nek apa jenenge odo-odo cuk njalukmu minir terus, heeh dadi inovasi baru lah minimal lah karo gawe sesuk demunge gawe telu sing siji minir ngono kuwi pokoke sak karepe dhewe kah aku ya wis pusing aku ora slendro ora pelok ora ono sing pas cangkeme ya ora apa-apa karang ya wis kulino to Gong heeh aku kan nek nyanyi kan lagu pop dadi pop kuwi kaya pop es ngono kan lho tegese lagu-lagu Bohemian Rhapsody ngono kae. Wah. Lagu apa kuwi, Gong? Mbah. Aku ya ora paham. Sing penting nyanyi. Heeh. Saiki minangkani pamundutan sik dhisik, Gong. Ah, ayo sak lagu ki ya apa sik ngono ora langsung apa ya kutut manggung sik ya ora masalah to. Heeh. Engko angler, Gong. Ora masalah. Ora maksude ora angler ngono lho. Heeh. Ya sak kutut manggung ya. Wis jam 2 lho iki. Ora apa-apa, santai wae to. Apa nganu jujak reruk? Apa? Jujak reruk. Jujak reruk ki kae lho. Rujak jeruk. Oh, kuwi heeh. Slendro ki. Pelok wae, Ding. Slendro, Ding. Senengane nggo dolanan. Ayo ben rada gayang sithik lah. Minir. Aku arep ketrucut muni minir, Mbah, ngono ae. Ayo Mbah Bungke. Heeh, cocok ae. Apik. Sidane apa slendro kutut manggung sik. Sak kututan sak manggungan lah. Men seger sik, men fit awake. Heeh. Kutut manggung kuwi tetep Mbak Ayu ya. Heeh. Wah, dikeploki saiki. Monggo morgane kae iki wis kan was-was. Was-was nek mengko arep turun jaba. Heeh, ndak ngerti dikancingi. Jaba lu ngotenan aku. Nek turun jaba ki sok nekat lho, Gong. Nekat piye? Etok-etoke turun jaba, mengko golek guling, krukupi kemul po sarung ngono kae, wonge lunga. Mbung idul mbung ngalor pongulon nyang serandaan ngopo kuwi truk nang kono mbah aku ora ngerti kok aku ya mung nyalurke omongan saka sapa saka Mas Janu nek Mas Janu kuwi jane rasa digugu kok nek rasa digugu kowe engko ora lucu ha iya iki wae aku ora ono masukan ora lucu lho Gong Gong truk oh, ra apa-apa. Sak kututan. Sak apa jenenge kutut manggung. Oh, Ding aku saiki ngingu kewan lho, Truk lho. Kewan apa? Ngingu guwek aku saiki. Ngingu guwek. Heeh. Nek kutuku ning pasti. Pira? 30.000. Tak tukoke jangkrik 10.000 to. Tak tutupi apa akuarium kae tak tutupi kertas. Kae kancaku kae bayane kae nguripke pas banter banget. Tak tinggal turu dikuyuk jangkrik aku, Truk. Biar jiret tok. Jangkrik iki iso liwat nggon tangan, nggon weteng, nggon rai barang liwate. Terus kasurku tak biak ngono kuwi jangkrike do petrut.
Ora gelem ngresiki wonge. Ha ya wis kaya ngono kuwi sesuk blend wae, Kang. Kejem lho aja mesakake kowe. Kowe sesuk ki tanggo jaga-jaga tanggo tambul. Ayo wis kayak nganu, apa jenenge? Kutut Manggung. Heeh, Kutut Manggung. Iki aku karo Blangkon kuwi anyar lho, Truk. Rong dina iki tanggo nganyari lho iki, Truk. Sesuk terus tak dol. Nek ra ndedit terus tak dol. Aja ora ngono kuwi. Iki kowe rung nglunasi to, Gong? Urung. Lah lek ku gawe pas ra duwe-duwe to. Terus bisa nggih Mas nganu sareng kalian sik setunggale. Sekalian bijang lunasi. Nggih Mas, mboten napa-napa. Jebul dibanjeli karo kancaku. Wong apik antenan kok. Lah kae watu-watu kae. Wah, karo wingi pas awake dhewe sowan mrene iki terus saka bapak-bapak panitia ki ana sing request ana sing nyuwun nek kancaku ki sing kuwi diunggahke. Jenenge Mas Reza kuwi kudu munggah. Wingi wis saka bapak-bapak panitia ana sing nyuwun dadi kudu dipinanggani. Wis Kutut Manggungnya mengko sik aku tak jagongan karo kancaku. Lah Kutut Manggung mengko setengah 4. Dugake disepoti spote sak-sake kae apa-apa doyan kok. Apa-apa mlebu kae sapa-sapa doyan kok kae kok. Kae jajaran to karo wong lanang kae bahaya lho kae jancane kae. Ayo Mas, Mas Reza munggah Mas disepoti kanca turuk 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 turuk. Munggahane sa. Nganggo mic Mas Reza. Nyepeng mic. Lho malah nyekel tangane Mbak Agnes, kok kurang ajar to. Mboten kok. Senengane kok. Pripun kabare Mas Reza? Alhamdulillah pangestune. Nggih. Iki Mas Reza niki dalang ya niki. Dalang saking Pundong. Amin. Sesuk sida wayangan ora Oktober. Insyaallah pangestunipun Mas. Tanggal piro? Tanggal piro? Dereng kantenan. Lah to. Menika pangestunipun mawon. Nggih, heeh. Jare Agustus ning yo gagal. Heeh, Agustus gagal, jarine September gagal meneh. Gagal meneh. Terus Oktober iki. Yo rencana yo gagal meneh Mas. Paling ya yo gagal meneh. Sidane arep ngopo? Ketoprak apa piye? Pripun? Mas. Nembang-nembang nggih Mas. Sak lagu ah. Oh. Nene iki yo wingi yo Ajeng diberkahi Mas Kezwane menjang niku. Oktober. Heeh. Ajeng dikendangi. Wah lah iya pengendang top iki iki. Nggih, alhamdulillah. Top Marco top. Seneng aku. Menika kula kedawan napa Mas menika? Nggih kedawan supados anu pecah Mas. Pripun? Mboten kedawan supados ngusungi debok. Wow. Nggih. Mboten manganu Mas, nembang-nembang Mas. Sak-sak nggih anu. Ki nek kesuwen ku selak tak tudang, tak dang. Nggih, nderek Mas. Ya ajeng arep nyanyi apa Mas? Apa duet? Oh, diduetke malah gayeng iki. Diduetke. Diduetke karo Mbak Cimuk. Heeh, sing biar mu ben ilang. Heeh, ben seneng lah. Mas Reza ki ya senenge sing kaya ngono. Mboten. Ora mboten mbok ora ngilang-ilangke, ora mboten ke. Lah dadak pupuran barang. Wih lah. Wih lah dalah. Lah kok dadak ngletak lipstik barang. Ayo Mbak jumeneng Mbak. Ini ngerencang ini ki ndak lucu. Mesake kesuwen jomblo kancaku ki. Nggo conto. Nggo conto nek. Lah apa itu malah klothekan Yamin iki malah apik banget.
Waduh. Ngopo Mas? Mboten napa-napa. Waduh ki Mas ngopo? Reza. Nggih pinanggih malih, Mbak. Nggih. Wis lah kok pinanggih malah iki apa wis tau Weh, lah. ketemu? Lah Kerep niki sak lengga- panggung, Ci. Lah niki lenggananku lho. Oh, lah ra ngono. Lah Ra ngerti to kowe? dadi iki Mas cetong. Gading jenengan. Ngono Sehat to. to, Mas. Pengestunipun, Nggih, Mbak. amin. Nggih. Ora kowe saiki Alhamdulillah. petugas anu po? Petugas kebun binatang. Kula Oh, mboten petugase ning kewane, Mas. Oh, alah lah ra ngono. Nggih. Lah niki gawa kewane ta, Mas? Pripun? Kewane anten sik beto mboten? Mbok wonten. Pundi? Lah niku. Heeh. Nggih. Niki ajeng nembang napa, Mas? Derek, Derek, napa podang derek. kuning mawon? Oh, podang kuning. Nggih. Kowe ya ampun tenan ya. Derek mawon. Ya podang kuning ya ora apa-apa. Nadyan wujute mung peksi. Oh, ya apik tenan to suarane. Suarane. Kanjiane ya. Tesih sinau nggih, Pak, ampun di. Pun. Jas. Hagawe talining pronto. Monggo gentosan nggih, Mbak. Wilang ngejak gantian barang. Nggih gentosan. Omeng lagi sedirit kok ngejak gentenan ki. Halus manis ton atine. Ora apa-apa ngejak gentenan, sing penting ora ngejak gentenan kathok lobok mesti iku. Iso nggo rompi. Monggo. Blocking to iki. Oh, yo Lah monggo. ra wedi to, Mas? Mboten kok. Nggih. Aman kok aku ora nyokot Oh saiki. nggih, kula sing nyokot. Ya. Le nyokot piye sale nyokot? Le nyokot piye? Mbuh. Allah. Aup. Ojo lho iki sik bocah to. Nggih, tesih. Lah niku bocah we Kalih. lelenge ra jamak-jamak Mbak. Mboten. Jane yo rada beling kan. Beling banget. Ngalang-alangi aku le beling. Neng meneng. Masa menggen kala lana. Yo, saiki gentenan Mas Reza. Golek isi podang kuning. Oh, apik tenan. Mbak. Sapa cakepane? Ayo. Supen. Iba bunga ing atiku. Yo ngene iki lho. Monggo Mas. Monggo. Walah. Juragane. Juragane njaluk Njaluk kopi to. Heeh, njaluk diladeni. Monggo Mbak digongke. Adoh banget nek kon ngegong rono dadakan. Tembange menika lho Mas, tembangipun. Oh, lah ra Nggih. ngono. Wong aku gong kok ya. Nyanding bisa dadi Mas Gading kadose blangkonipun ninggal nggih menika. Oh, iki sesuk gampang tak saure ngunamu ki. Mboten kok kula iki anu sae ngoten lho diagem menika jan wangun. Iki sing apa jenenge banjur lele aku bayar ki ya Mas Reza iki saking apike ya to. Amin, amin, Barang yo. amin nggih. Iki nek aku ora ndedit ki ya tetep ora moro engko nek aku ndedit. nek iso lali ya. Heeh. Ora nek Mas Reza ki biasanya aku ora ndedit tetep dijaluki ya. Oh, Oh, dadi aku dadak ngedol sesuatu. apa kuwi? Ya Reza aku tak dol sosok ki. Oh. Mboten payu Mas. Ora payu apa pisan? Mboten. Iya wis. Mosok ora payu to. Ora apa ya nyelawe-nyelawe ra payu sa. Sopo sing arep tuku? Masok tuku.
Yo Mas. Pun Mas Gading. Oh sampun to niki. Nuwun nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun nggih Mas Reza. Nggih, nyun pamit. Iki gandeng iki mau lagune ora ono sing nyuwun dadi ya ora ono apa-apane. Mboten Mas Reza. apa-apa. Mboten apa-apa, pun Nggih. biasa mboten enten apa-apane. Oh nek karo Reza ora dine apa-apa. Mboten, Wah. kadang mau ditinggali KTP kula iki. Oh lah rak mulane KTP kok rong gawe kok aku. kartu pelajar biasane. Nggih, kartu Mulane kok aku pelajar. tekon kartu pelajarmu ning desa. Ora tak gawa keri ngono kuwi senengane. Padahal ten ngene kula niku. Walah lah rak ngono kuwi. Ajeng ke sekolah, Mbak. Hah? Ajeng ke Lah sekolah. niku arep tak ijolke ora iso, Mas. Nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Sami-sami. Sampun, Ora aku ora matur suwun karo kowe engko sik. Oh. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih, sami-sami. Sami-sami. Sampun Mas Gading. Dereng, Oh nggih. dereng terus gara-gara tetangkep kan sing rada suwe kok. Nggih pun matur sembah nuwun nggih Mas Reza nggih. Oh Nggih. nggih, sami-sami. Nggih lek medhun ampun medal mriku. Lah pripun? Menek mriku terus mlumpat. Oh. Sampun parang Mas. Nggih Gading. sampun matur sembah nuwun Mas Reza. Jan perbawane iki. Ayo. Gondo batin. Ya ora ngono kuwi. Ayo ora. Minangkane pamun ta salah dengipun nggih menika. Kangen ing ati. Apa nganu sik ndam sari sik? Kangen ing ati sik wae. Ingkang kepareng nyekare nggih menika Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Oh, to? Sik nyedam sari iki, oh iya Ding, kualik aku. Berarti Mbak Ika Suhesti. Nanti senengane kualik aku. Soalnya sok mulak-malik. Mbak Ika. Nggih sugeng dalu Mbak Ika. Sugeng nginjing. Sugeng enjing. Nggih, pripun kabare? Lho takon meneh. Dereng ngantuk. Ngantuk. Ngantuk apa? Nggih. Ngopi apa? Ngantuk ya bubuk kok ngopi. Bubuk. Lah mbok iya. Bagong senengane. Lah. Kuwi iki jenenge apa jenenge tutorial. Tutorial apa ya? Tutorial lah pokoknya lah. Mbak Ika, kangen ning ati nggih Mbak Ika. Nggih. Nggih. Menika langsung. Langsung mawon mboten napa-napa mungkin. Nggih. Monggo Mbak Ika, kangen ning ati Mbak Ika. Rasa nggo bawa ya. Ya ora usah wis muni langsung kok mau kok. Ya masa tekon meneh. Kok ngono nesu-nesu. Lah mau wis tekon langsung wae ya, ya langsung. Lah kok Mas monggo Mbak Ika, rasa nggo bawa ya. Senengake. Wis gong, heeh wis. Sah, sah. Ora maju meneh. Oke. Piye iki wis entek pamundhutane ya iki wis jam 2:30 yan wisan ya. Ayo karo alon-alon neruske laku, Gong. Laku apa? Laku prihatin apa? Lakone iki lho, Gong. Ha iya. Terus ya iki apa jenenge? Wis cukup tak kira iki semene iki. Heeh, ndak. Kok nek kakean ya ora apik. Heeh. Ayo do sebo. Sebo. Heeh. Wah, urung tutuk ya aku, Truk. Ya sebo kuduan. Ya. Kae ndoro-ndoro putra-putra Pandhawa kae ya wis. Malah wis do mlumpuk ning Karang Kadempel kae. Ya awake melu nyaket sowan. Nganggo apa? Wis ngaku playon wae. Oke. Ya ayo.
Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja. Kula jan ngaturke matur nuwun sanget niki. Dene ndika sedaya kersa rawuh wonten Karang Kadempel sajake badhe paring pambiyantu nggih. Ha, Petruk. Kakekne Semar bakal mbangun desa mongko iki para pepunden Pandhawa padha lenggah ana kene. Uga bakal padha sabiyantu dadi para putra kudu melu sabiyantu. Ya, Petruk. Wis salumrayen to para putra Pandhawa uga padha sabiyantu ngelingi kabeh lelabuhane Hyai Semar tumraping negara Ngamarta. Ya para kawan. Aja sumelang kabeh para putra mesti melu ngenteng-entengi bot kerepotane Hyai Semar. Waduh matur sembah nuwun sanget. Lajeng kersanipun pripun? Petruk, ya mung ngene. Gegayuhan utama iki wis tak mestine ana pacobane. Mula aku sak sedulur mapan ana kene iki sing baku njaga keslametane Kyai Semar lan kahanan Karang Kadempel. Neng, kowe kabeh ya sing kudu prayitna ngati-ati merga saka pandukaku iki mengko bakal ana wujudan sing ora kasat mata. Lho. Ana barang sing ora kasat mata niku pripun, Den? Ya mengkono. Mula Kakang Gatot Kakang Antarja iki ya sing do prayitna waspada tenan lho. Merga iki pancen arep ana laku dom sumuruping banyu kang sumedya mbuthek banyu bening. Klebu Gareng Petruk Bagong iki ya sing do prayitna tenan nggih, Gus. Gong, hati-hati lho, Gong. Heeh. Nyambut gawe ning aja nganti ngalamun. Aja nganti suwung jagatmu iki. Sapokoke aku ora tau ngalamun kok. Sorote pandam sumula amadangi pasarean ngenangi wadana remu-remu kalingan hang-hangang sang tiah manangkung sumungkem guling sang kakung rerepa baboe maneman peraten tek branto kulum dadah runte oladalah harcaka blae-bles lanat padha jek-jekan mundi dawe pukulun pandya Betari Durga. Aku sak kanca supaya mapan ana ing Karang Kadempel kene. Nanging supaya padha laku panglimunan pamriye sing mapan ana kene aja nganti padha ngerti. Walah dalah. Ya iki para putra Pandhawa malah padha mlumpuk ana kene. Padha jagongan ya tak kiri godane aku manjing ana awake Antarja iki. Loh, kowe lah, kae ngomong kae. Waduh. Pripun iki, Dan? Gus, Ndara Antasena. Niki mau pripun kok Ndara Antarja ngerti-ngerti nglarak Ndara Werkudara? Ndara Werkudara Ndara Gatotkaca. Kanthi kleru, alon-alon terus. Heeh. Aku ki panik kaget Gong. Gek nika sajake dijempalani terus. Lah aku morak ya wis kandha. Heeh. Sing do ngati-ati tenan ora kena do ngalamun. Lah Kakang Antarja kae mbok menawa mau ki terus ngalamun. Sajake padu karo sing wedok sing nang omahe terus njuk ngalamun kakehan pikiran. Terus kesurupan barang sing ora ketok njur ngerti-ngerti ngajar karo Kakang Gatot. Wah. Gong hati-hati lho, Gong. Heeh, aku ngati-ati nang aku ki. Lah terus niki pripun niki, Den? Ayo wis kae ditututi.
Gatotkaca. Sejatine aku sengit karo kowe wis kawit biyen. Merga padha-padha anawar Kudara nanging kowe sing ditresnani. Kudune sing ditresnani ki Antarja, merga aku ki anak mbarep. Mula aku sengit tenan karo kowe pantes ya mung kudu tak ajar kaya ngene iki ayo. Nek pancen kowe digdaya tangiya Gatotkaca. Kakang Antarja kae kasurupan barang sing ora ketok. Mula terus tegel ngajar karo Kakang Gatot nganti semaput kaya ngene iki. Wah. Lah niki terus pripun iki, Den? Saya santai wae. Menenga wae tak tetesane nganggo sungutku tangiya, Kang. Pun Kakang iki mau kena ngopo ngerti-ngerti kok diajar karo Kakang Antarja. Ayo merga Kakang Antarja iki mau kelebon barang sing ora ketok, mula banjur tega njembalani Kakang Gatot. Wis saiki ngene, Kakang Gatot kuwi duwe daya piandel ya kuwi suket Kalanjana Siti. Wateken niku. Kuwi wateken. Ben sawara sing ngeslupi Kakang Antarja kae wis engko nek weruh Kakang Antarja kae genti ajaran wae ya Dimas mati dening aku kowe. Antarja to ajar nganti aku bisa metu saka awake Antarja. Ayo apa kowe weruh karo aku, weruh nyoh Taparana. Wah, aku kira iso weruh kowe.
wis, Truk. Saka wengiraku iki buta-buta kae mesti do mlayu. Wedi karo awake dhewe ning awake dhewe tetep kudu waspada. Tetep kudu hati-hati wis. Tetep kudu njaga karang kadempel. Sinambi nunggu dawuhe iki Aisman karo para pepundhen Pandhawa nggih. Meh rahina sumubang iwang haruna katinetraning anggarapuh sabdaning kukila engganekara saketer kene tunga engkong ler sing binewanca Bapak toking ayam wono Ilahing Semar ulun pasang pambagya padha kanthi raharja inggih pangestunipun ulun padha wenang wilujeng sowan kula babekti kula kunjuk pukulun ya ulun tampa karya bombong ing tas ulun banjur apa karyanira marak ana ngabiyantara ulun kekilapanipun menapa temtu paduka pukulun sampun prisa dhateng mubah musik legetaning manah kula. Adile pitakon kuwi mung diwangsuli. Mula nganggo sajarwa dhisik nggih. Kula tak matur. Pukulun kula niku ditangisi momongan kula para Pandhawa bilih Bathari Sri Dewaning Boga niku murca. Monggo kula ngertos yen Bathari Sri niku pancen paduka timbali dipun kersakaken sawetawis mapan wonten Ngundarandir Bawana mriki. Lah niku jane ingkang dipun kersakaken kados pundi ulun Semar? Bathari Sri ulun timbali ulun kersake sawetara mapan ana ing kayangan ulun iki
Saektine ulun mung kepengin ngelingake marang para pendholan kawula ngamarta mulih aja nganti singlar ing sesanggeman, aja nganti lali marang bumine. Bumi kang saben-saben wis paring nikmatmu pangat, wis samestine kudu dijaga. Merga kasunyatane bumi uga kalebu sumber panguripan. Mula kudu ngaturke rasa syukur marang Gusti ingkang Maha Agung ketang amung sarwa prasaja para kawula aja nganti lali nggone padha ngadani sedekah bumi. Pinangka tandha rasa syukur lan rasa matur nuwun marang bumi kang wis bisa paring sumber panguripan lumantar wuru wetu. Iku Semar. Inggih. Niku sedaya nggih pun kula aturke kok. Lah yen ngaten sapunika kula lajeng nyuwun supados Bathari Sri. Kula nyuwun supados Bathari Sri menika enggal kundur dhateng negari Ngamarta. Slamesaken dhateng para kawula negari Ngamarta, utamane para among tani. Murih saged kinayoman dening Bathari Sri ya Semar. Kaya wis cukup nggon ulun nyoba marang para Pandhawa, Bathari Sri samengko tumuli ulun dawuhi supaya mudhun marcapada maneh ngemongi para pendholan para kawula Ngamarta Semar. Permara reh manguswa yo ngambreng kati karunaning kaswase kaning marga lakon dasang kondo astrat mojo leng-leng lalu hangulati matur sembah nuwun kulun dene sampun minangkani panyuwun kula sedaya dawuh paduka kulun badhe kula estakaken nanging lajeng babagan anggen kula badhe mbangun desa babar pisan kula nyuwun dipun ayomi kulun ayo Semelang Semar kulun mesti bakal njangkung lan paring sarana marang gegayuhan kita nggone mbangun Karang Kadempel malah babar pisan ulun uga paring wahyu katentreman kanggo jeneng kita lan para Pandhawa mudhune para kawula Ngamarta nggih matur sembah nuwun kulun dados niki lakone saged kangge lampahan tumuruning wahyu katentreman iya Semar mangkono salakon iso 3-3 lakon kang saka iku bebarengan Bathari Sri supaya mulih ning Ngamarta babar pisan tanpa ana sarana kekuatan kanggo mbangun desa uga wahyu katentreman tumuli tanpa ana Semar inggih matur sembah nuwun kulun. Sakundur musaka kayangan katone iki pukulan Bathari Sri uga wis kundur ning negara Ngamarta. Nggih sampun. Sampun Sri pun mulih. Pun mulih teng negara Ngamarta. Aduh Kakang Semar.
Matur nuwun banget ya Kakang Semar. Nggih. Malah kejawa kula diparingi sarana kangge bangun desa, ning ugi malah diparingi wahyu katentreman. Ning ampun kaget. Yen niki kadose wonten pacoban malih. Iki Petruk mlayu-mlayu ki ana ngopo kena ngopo. Matur-matur ngersani Bapak. Saha ndara-ndara kula. Ndara bayi ndara. Salebetipun panjenengan sami rembagan njawi geger tenan niki amargi Karang Kadempel kedatengan sapa jenenge? Sapa jenenge? Waduh. Kedatengan bungke. Monggo kowe ora digenderi meneh. Monggo kowe kuwalat. Aku ki lali je, Pak. Kedatengan sapa jenenge? Bathara Kala. Para putra-putra ki mboten wonten ingkang wani methuke. Lah kok ana-ana wae Bathara Kala rene iki ngopo? Sumbar. Sing disumbari ndara-ndara kula Pandhawa. Yen Pandhawa badhe dipun mangsa krana niku jare dadi Sukerta. Tak jangkae. Gedhe dhuwur Werkudara iki yo ayo Bathara Kala sumbar ya endi kadang-kadangmu kon tekan kene tak pangane sebabe kowe kuwi para Pandhawa isih mlebu dadi wong Sukerta. Para kage Werkudara panganen Werkudara nek ora tak dupan dhisik gaglak limpamu.
Iki pambayune para Pandhawa Prabu Puntadewa. Punta dulur-dulurmu adi-adimu wis tak pangan manjing ana wadukku. Kowe kok malah kaya pasrah arep tak pangan apa kowe ora wedi? Bathara Kala. Pati uripku iki tak pasrahke ana ngersane Hyangmu Agung. Neng yen Bathara Kala dadi jalaran patiku monggo kakean wus untal malang kowe. Waduh. Waduh. Waduh mati aku. Waduh. Waduh ati awerku Dara Janaka kembar. Tak pangan kaya gampang wae manjing ana wadukku. Neng bareng Puntadewa tak pangan mung mandheg ana telak. Kok malah kelegen aku iki waduh. Tak ulu ya ora iso. Tak lepeh wis kulino. Aduh ora iso yan. Aduh piye iki lara kabeh awakku. Aduh mati aku. Aduh Yai Semar.